Mun kula terangno nggih masalah mulai fikratun fi wa'dillahi ta'ala. Terus kita tahu di Quran, di hadis itu ada janji Allah. Kemudian ada napa? Ancaman Allah. Terus yang dijanjikan tentu para wali. Wali wong apik, kowe wali, sanggepe wali. Wali amatir, wali pokoke wali. Terus perilaku sing ora disenengi Allah. Kalau beri contoh guys, sing aman, maksudnya aman itu ada di beberapa kitab. Misalnya Fathul Mu'in. Fathul Mu'in itu kitab yang dipakai semua pesantren, kitab fikih. Itu kalau ngeritik, kamu kalau mau sholat, iku kudu ono mlayune. Mulane kula nu sering gawe syariat teng santri kula. Pokoke nek ape jamaah, mbuh pira kadare iku ono mlayune. Nggo iling-ilingan nak kowe iku serius. Kan yo ora lucu misalnya dipanggil kiaimu terus mlaku sewante kan koyo ngono kan koyo wong ora peduli no. Nah, dawuhe Mu'in itu sederhana oleh gawe contoh. Karena Allah itu mengkritik orang munafik yang kalau berangkat ke sholat tuh males-malesan. Artinya fal kasal iku min sifatil munafikin. Malas-malesan adalah sifatnya orang munafik. Jadi nek ape sholat terus sampai angop terus rokoknya tindak nose sewantes. Nah, itu rondo. Rondo PKI, rondo munafik ora. Wae rondo. Mergo sifat itu sifat yang napa? Munafik. Wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Kalau mereka berangkat ke sholat itu secara malas-malesan. Nah, kebalikannya orang baik itu wasari'u ila maghfirati rabbikum. Kalau ada sesuatu yang potensi menjadikan maghfirahnya Allah itu kesusu. Kesusu cepet-cepetan. Ngan rata-rata kiai iku nak mlaku iku banter. Nggo iling-ilingan nak menuju barang apik iku ketok serius. Nah, kiai kok mlakune lon-lon kemungkinan nek ra duwe dhuwit ya ketuan. Ora pati iso ngaji, jare sing anteng-anteng kuwi ana makonane, paham no? Sekali-kali nek pengen ngaji, pas marung ana tat ngaji mlayu nganti nabrak-nabrak wong. Iku insyaallah luwih keren apa? Tapi yo ngawur nganti nabrak-nabrak. Kalau cerita, jadi mulane kadang wong khusuk ora wali, Mas. Kok kowe nu angel dadi wali. Mergo nek ape ngaji ku angop niku ora wali-wali. Mulane iki mareni terakhir iki mareni ya. Jadi tumakninah itu ada batasnya, enggak boleh tumakninah fil khairi. Kalau kebaikan kudu wasari'u ono kesusun. Sebagian ayat kebaikan diredaksikan Allah fafirru ila wa firru iku mlayu. Jadi kan apa ngaji kok lon-lon pe jamaah gak seru, kudu napa? Mlayu. Ono mlayune, ono unsur cepet-cepet. Mulane kadang wong anteng ra dadi wali-wali mereka kenemenen. Paham ya? Ini peringatan ke wong Solo mbek Jogja nih. Nah, bab iki apik wong Madura. Tapi nak hadis la taghdab apik wong Solo mbek Jogja. Dadi kok plus minus apa? Madura soleh lah kandhani la taghdab itu paling abot. Ojo gampang muring-muring. Paling abot. Mana kula di santri Madura kathah. Tak kandhani pantangane hadisnya Madura la taghdab. Mergo Madura paling susah nak disuruh menahan muring-muring. Nah, wong Solo Jogja nak kon kesusu ra gelem. Ngalon-alon waton kelakon wah maten. Saiki jog ngaji dirubah no. Sing wong Jogja koyo Ruhin barang mlayu. Sing wong Madura ora napa? Ora emosi. Jadi ya gak apa-apa, memang kita tidak pernah sempurna. Nah, kula wong Pantura, radi seneng misuh wong Pantura niku. Mergo belah no. Tapi ini penting kula aturno. Makanya ndak ada ibadah yang Nabi itu tidak kesusu. Bahkan saking kesusunya Nabi itu pernah ada kejadian dan ini nggak bisa ditiru secara fikih. Saya ulang lagi, ini nggak bisa ditiru secara fikih. Ada air itu kira-kira ya hanya sekitar 100 meter. Tapi saya ulang lagi, ini nggak bisa ditiru secara fikih. Nabi itu tidak wudhu, tapi tayamum yang dekat sama debu di dekat kamarnya Nabi. Itu riwayat yang memang nggak bisa ditiru tapi harus dibenarkan. Ketika Nabi ditanya, "Kenapa engkau tidak menuju air itu?" Jadi, saya tidak yakin sampai air itu. Padahal saya kesusu nang suci. Jadi sanginginya Nabi nang apa? Nang suci itu sudah yang dekat tayamum saya tayamum. Tapi saya ulang lagi, ini nggak bisa ditiru secara fikih. Karena kamu tidak akan hadir kayak Nabi. Makanya ini tak peringatkan, kamu kan tidak akan hadir. Meniru aku kira iso, meniru Nabi itu baru iso. Iso Gus nak niru yang jajal maca kitab koyo aku nak melingkar kabeh. Jadi Nabi pernah ngalamin itu ya. Jadi itu nggak sampai 100 meter ada air. Mungkin nggak. Nggak sampai 50 meter bahkan. Tapi Nabi itu pas panik, mungkin saking hadirnya pada Allah, ingin posisi suci, itu apa itu, tayamum. Ketika ditanya, الأمر أسرع من ذلك, urusan bisa lebih cepat timbang itu. Saya pernah ngalami seperti itu, tapi tidak se ekstrim tayamum. Wudhu pakai pakai Aqua, pakai. Jadi saya pernah di mobil, kemudian saya pas usul, mobil tak suruh berhenti, terus saya wudhu pakai air Aqua. Padahal ya dekat masjid, ya dekat. Karena kadang tadi kepanikannya orang-orang dekat Allah itu beda. Itu pokoknya butuh أسرع, butuh melakukan apa, sesuatu yang cepat. Ada contoh lagi yang lebih ekstrim. Ada ulama punya baju dua, karena orang Arab kalau pakai pakaian kan celana, terus sarung, baru apa? Jubah. Makanya orang Arab itu biasa pakai لفائف apa? Berlapis-lapis apa pakaiannya. Ya maksudnya pas kondisi ideal itu biasa لفائف. Ya kayak saya misalnya kan nggak pernah nggak pakai kaos karena orang priayi kan mesti pakai kaos, baju. Cuma saya nggak pernah pakai jas, dianggap nganten malah repot. Kalau dia sungkan, kalau di jas kuat kan. Gara-gara dianggap kiai, rata-rata nak ngaji kan aku jas. Makanya jaluk kan nggo ngiyai. Wah, bingung, mbok sing ngekeki iku niat sakake, Gus Baha ora nggo jas ora kelar tuku, tapi ya ora roh. Niate mbok elek wae ya ora roh. Kemungkinan itu nganggap aku ora kelar tuku terus ngekei. Itu berarti suudzon yang terlembagakan. Kemungkinannya ya saking takdime wae kepengin kiai ini duwe jas. Atau kemungkinan ini Gus Baha iku lho mau ben dikekno wong ra jelas-jelas ya. Enggak ngerti dan enggak perlu dikonfirmasi, ben supaya ngamal. Lah, kiai ini mah lagi wudu, wong Arab nak lagi adus ning hamam. Hamam iku pokoke dhisik kan ana pemandian umum, sekarang sama lah di. Pas di pemandian umum itu beliau ditunggoni santri nih. Mulai dulu ya memang ada adat ya, kalau kadang ya tindak itu di daerah santri ini. Aku ora gelem daerah Mustafa lah, mlakune gede malah malah loro kabeh. Jadi bandara itu sing roh terminal A1 ya aku, dekne tiket ya aku, iku derekno, malah aku sing derekno akhirnya. Sembrono. Ah, seloro kabeh diden. Opo ora roh. Swarga ya ora roh dekne, sebenarnya nak tuntun ya ora roh. Singkat cerita, si kiai tadi dengar, "Fulan, saya minta baju," karena yang miskin ini di dalam kamar mandi itu mestinya ya udah. Kiai sudah di kamar mandi, itu bilang ke santrinya, "Cung, baju itu kasihkan satu sama yang minta tadi." Terus kata santrinya, "يا شيخ، هلا بعد أن غسلت, mbok kamu jangan kesusu, kamu mandi dulu, engkau mandi dulu baru ngasih." Terus kata kata beliau, "Hati saya pas itu ingin ngasih. Setelah mandi saya selesai, mungkin hati saya sudah rubah, tidak ingin apa? Ngasih. Jadi cepat itu إما takut mati sehingga kamu tidak sempat melakukan kebaikan, وإما takut rubah." Apa? Takut rubah. Kan iso wae pas adus karena mungkin lagi seneng-senenge kena banyu lomo. Barang baratus medit. Kan yo ora roh. Wah, nak pas lomo lakoni wae, engko kan iso medit. Atau pas sampai lomo wis mati. Potensi, jadi kita ini mengejar waktu, waktu mati dan mengejar berubahnya pikiran apa? Berubahnya apa? Pikiran. Pokoknya walhasil dalam semua kebaikan teksnya Quran tuh ففروا إلى الله, lari. فرار itu maknanya apa? Lari. Nah, itu yang saya minta lah. Jadi apa, tradisi tertentu. Tapi memang tradisi tumakninah itu bagus. Saya hormat sama orang Jogja, Solo, Magelang itu hormat. Tradisi tumakninah itu bagus. Tapi kadang kenemen. Karena ada momen di mana kita harus ke susu. Misalnya kebakaran kan ke susu. Kalau takut kebakaran saja kita harus ke susu, apalagi ini kebakaran rokok, kudu sprint, kudu lari. Ya, jadi ini kita harus fair. Makanya guling-gilingan. Saya tuh sering, saya tuh kalau manggil santri kok kurang lari itu tak marahin. Bukan karena saya. Saya ingin bikin syariat. Kalau mau jamaah gitu, sa'i-sa'i samu kudu mlakune iku beda. Makanya sa'i itu kan maknanya mlaku kecil. Itu hebatnya Islam. Tawaf itu kan yang tiga kali pertama itu disuruh romal, romal itu lari-lari apa? Kecil. Sa'i juga sama. Itu guling-gilingan, kita ndak boleh sowan Pangeran dingin-dingin saja. Emang kalau loh. Cara Pangeran terus ana wong tawaf ya mlaku mbek angop terus santai. Iku bangune apa ibadah, kangen aku ta ora, kok saenake dhewe. Tapi nek mlayu kan seru. Apa? Senajan tau wis ketemu Pangeran, Gusti paringi sugih, wis ngono lah pokoke. Ya rada kurang ajar mlayu kesusu jebule njaluk apa? Sugih. Ya eling-eling ya. Jadi ini kula suwun lah. Tapi ora 100 gebut mlaku 120, iku ngawur nek iku. Pokoknya ono kesusune lah, entah berapa kadarnya itu ono. Mergo istilah Pangeran apa? وسارعوا, bergegas lah. Ya napa? Makanya Nabi dulu pinternya gitu. Ada Bani Sulaim, Bani Ghifar itu punya adat tumakninah. Itu sama Nabi dipuji. Adat kamu bagus tumakninah, tapi dikurangi tumakninahnya, kalau dalam kebaikan harus kesusu. Ada daerah yang temperamental. Dikandani Nabi لا تغضب. Ya sama seperti di kita kan. Orang Madura di bab musyarakah إلى الخيرات mungkin bagus, tapi di لا تغضب kurang. Orang Solo, Jogja di tumakninah bagus, tapi di musyarakah kurang. Lah, makanya ini barokahnya ngaji ya dirubah sedikit-sedikit. Maksudnya yang plus minusnya itu dirubah. Karena saya belum pernah menemukan teks orang baik itu diredaksikan tenang, tapi semuanya redaksinya apa? وسارعوا. وسارعوا itu apa? Bergegaslah. ففروا, larilah. Jadi ففروا إلى الله, maka larilah. فروا itu lari apa jalan? Lari. Supaya maksudnya lari itu tidak harus lari kayak pembalap itu, enggak. Pokoknya ada unsur kesusune gitu. Ada unsur bergegas. Dan karena ada etis memang, misalnya saya sebagai sanak dikasih tahu mbak atau kangkang, "Gus, Ibu sedang gerah," serono santai itu kan kayak gak ngergani wong tua. Kudu ono mlayu. Ya di sini ini maka diredaksikan di semua riwayat Nabi itu kalau jalan, وإذا مشى, Nabi kalau jalan itu فكأنما ينحط من صبب ارتقى. Semua diba' menerangkan apa? Nabi kalau jalan itu seakan-akan turun dari tangga. Maknanya cepet. فكأنما انحط من صبب ارتقى. Jadi Nabi kalau jalan itu cepet. Ya dong ini ya. Paham ya? Ngeling-eling. Nah, ciri utama berpikir secara Qur'ani adalah apa? Kamu mencari sifat-sifat wali Allah. Dan ternyata sifat wali-wali Allah itu musyarakah إلى الخيرات, kalau melakukan kebaikan kesusu, dan sifat orang munafik itu kalau melakukan kebaikan bermalas malasan. وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. Sehingga kata Fathul Mu'in, kalau kamu sholat kudu ono kesusune, ono nasyate, guling-gilingan kamu biar tidak berkategori munafik. Karena orang munafik kalau وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. Kalau sedang mau sholat males-malesan. Nah, intinya gitu cara jadi mufassir, cara jadi pemikir Quran yang baik apa? Sifatnya orang baik dikumpulkan, kemudian kamu ingin diri itu. Sifatnya orang buruk kamu kumpulkan, kemudian kamu menghindari sifat itu. Misalnya Allah cerita Fir'aun, Fir'aun itu penyakitnya apa? استغنى, merasa kumoluhur, merasa tercukupi semua. Itu sifatnya apa? Fir'aun. Tapi sifatnya orang baik itu يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله. Sifat orang baik adalah merasa fakir, merasa enggak siapa-siapa di depan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga keangkuhan itu sifat Fir'aun, merasa fakir, merasa enggak siapa-siapa adalah sifatnya orang baik. Makanya nadumanya Habib Abdul Haddad masyhur itu. أنا عبد صار فخري ضمن فقري, yang sering dinyanyikan, dilakukan para wali-wali itu apa? أنا عبد صار فخري ضمن فقري. Jadi أنا utawi ingsun عبد kawula. صار ingkang dadi apa فخري kebanggaan ingsun iku ضمن فقري mergo fakir ingsun. Jadi saya ini hambamu ya Allah, yang sebagai kebanggaan saya adalah saya selalu butuh kepada Engkau. Karena ciri utama orang jelek adalah hidup seakan-akan nggak butuh sama campur tangannya Allah Subhanahu wa taala. Kalau saya punya uang pasti senang, punya jabatan pasti senang. Saya jadi menteri mesti beres semua, saya jadi gubernur beres semua. Merasa bisa semua itu من صفات فرعون, itu sifatnya Fir'aun. Tapi kalau kamu jadi menteri, jadi gubernur, saya tidak siapa-siapa tanpa pertolongan Allah. Saya kiai pun tidak bisa apa-apa tanpa pertolongan Allah. Saya orang baik pun tidak mesti dijamin baik terus tanpa pertolongan Allah. Sehingga selalu لا حول ولا قوة إلا بالله. Saya bisa menghindari maksiat ya karena Allah, bisa melakukan taat juga karena Allah. Nah, orang yang seperti ini itu jenis أنا عبد صار فخري ضمن فقري. Saya ini adalah hamba yang menjadi kebanggaanku adalah karena saya selalu fakir, selalu butuh kepada Engkau. Ini penting kalau terangkan, jadi supaya orang terbiasa. Man kulo seneng ngaji, ini paling seneng. Kenapa saya ngaji seneng? Karena tadi kebaikannya Allah, nikmatnya Allah saya omongkan. Sehingga dengar orang banyak bahwa Allah itu baik, Allah itu zat yang kita tuju, الله الصمد. Tapi kalau saya jadi wali karena di kamar 40 dino, paling terkenal wali. Terus wong salam template gitu nggak no. Sing untung aku. Agama ora untung blas. Lan cara bapak, wali be ulama iku mulya ulama. Wali iku nak terkenal wali paling banter wong sowan nggo gula, sing untung dekne. Tapi kalau ulama menerangkan kebaikan, orang dengar semua, akhirnya Islam menjadi syiar. Mulane padha-padha dadi wali, ulama ambek wali ku ya dhuwur ulama. Mbok ambek kowe dhuwur kowe, mergo ora ono makome dadi. Terbangnya kan cepet kaya kapuk, tapi cebloke tok laut. Wong nek ora di makom iku kaya kapuk. Terbangnya cepet, tapi gak tahu jatuhnya di mana. Dieling-eling ya, dados kula suwun sanget. Selama ini adat kita buruk. Nak nyongko anteng iku apik, juga anteng fil khairat. Ketika kebaikan pun respon kita anteng. Tidak boleh. Dalam kebaikan harus musaroah, ada? Harus apa? Musaroah. Musaroah itu kesusu. Nah, itu makanya filosofinya apa? Kalau tawaf pertama juga kon cepet sa'i, namanya ya sa'i. Sa'i maknanya apa? Lari-lari kecil. Jadi kalau bahasa Arab itu masya yamsyi masyan itu jalan biasa. Kalau sa'a yas'a sa'yan itu jalan agak lari. Makanya darani sa'i. Gak oleh sa'i kok leha-leha, ora oleh. Tapi aja terus numpak skuter balapan yo aja. Mulai bingung mbek wong saiki. Nah, wong sepuh numpak skuter pantes. Saiki sing nom-nom lah do numpak skuter. Terus nek sing wengkek pasangan suami istri skuteran pun tuaf. Aku wis kandha malaikat mbarno, aja tampa. Mangkel wong. Lagi ini sing hafal Quran ngalim diselipi ya perkara ade kono kanggo skuter. Aduh, maten. Ijek enom, nak tuwa tak maklum, ijek enom kan. Iku wajib mbok pasutno kan. Pasute wong fakir mandi yakin. Wah, wis yo terlalu, senajan to sah yo tapi terlalu cek enom. Kadang tuh balapan srowet pasti. Piye karepe Arab Saudi ngono diolehno? Cara kula penguasa Arab sing tuwek tok meh mati tak olehi, sing nom-nom tak tutuki ngono. Tapi yo pancen yo sana saya sah, sekedar sah, sah. Tapi terlalu. Mosok sowan pangeran nganggo skuter muter. Aduh. Nah, sembrono. Yo aja lakoni yo, awas yo. Kecuali kowe tuwek meh mati wis ngono. Tuwek tok ora meh mati yo aja. Aneh-aneh. Ya maksudnya kesusu ora ngono iku. Tok budi wae. Wa minha an tatafakkara nggih. Wa eling-eling nggih, pokoke wau nggih napa, sifatnya orang baik yang di Quran itu kita pelajari lalu kita tiru. Misalnya sifatnya orang baik termasuk apa itu? Ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum tidak pernah punya rasa takut, rasa gelisah, itu harus kita tiru. Karena kalau kita punya rasa gelisah itu biasanya lama-lama agak ridho bek qodho qodar. Itu kudu ceria. Lu kula sebagai manusia sering susah. Tapi saya paksa, susah itu saya hilangkan. Karena kalau saya rasakan susah terus, lama-lama saya agak ridho bek qodho qodar. Makanya saya paksa seneng, tak paksa. Sesuai kulino. Nganti kula sakniki ora iso susah. Di murid kowe ora jelas ora iso susah. Saking apa? Nah, kiai kan susah. Aku di murid wae, Gus. Tua piye kita ayo ora jelas. Aku goblok cara aku kiai ngono. Ora usah ngono. Zaman akhir ana wong ngaji go kitab wis hebat. Ana wong ngrungokno ngaji wis hebat. Ana wong ora paham tekone majelis wis hebat. Lah, nek paham teko kan wajar, ora paham kok teko kan luar biasa. Nak ana penikmat ngaji paham biasa, ini gak paham kok teko. Wae guyu ya iso. Wah, iku hebat iku, hebat hebat. Hebat. Nah, ana menteri dilantik guyu wajar, wong ora menteri ra apa kok guyu guyu. Iku kemungkinane loro, saking waline, saking gendenge iku semua. Pokoke seneng ibadah. Mergo sifate wali iku la khaufun alaihim wala, ndak ada rasa takut, ndak ada rasa susah. Lho, kula sebagai manusia kadang ya khawatir. So anakku nasibe piye, putuku nasibe piye. Tapi aku anggere eling, saya ada ya karena Allah. Dan saya punya rezeki karena Allah. Orang lain di sana banyak orang kaya, padahal gak anakku. Berarti yang menciptakan kaya itu tidak saya. Buktinya orang lain yang gak anak kita kaya banyak, sukses banyak. Kenapa kita menjadi seakan-akan pelaku sejarah? Kadang orang kan berpikir, anakku nak tak tinggali warisan ku piye? Padahal banyak orang tidak punya warisan ya kaya. Karena kita tidak siapa-siapa. Di depan aturan Allah kita tidak siapa-siapa. Nah, ketika rahmat Allah tidak terbatas ya sudah, anak putuku ya tetap pangerane Allah. Engkau cicit-cicitku pangerane Allah. Selama pangerane Allah, Allah itu Al-Kafi, zat yang mencukupi. Allah Ar-Razik, zat yang memberi rizki. Kenapa agama ini tidak bisa mati? Karena Allah itu Al-Hadi. Saya kalau baca Asmaul Husna itu sampai nangis. Aku ra makomi. Carane ngene tak warai sithik kudu niru. Peksa, nek iso niru peksa. Allah itu kalau punya sifat itu namanya sifatun lazimatun, sifat yang berkelanjutan dan permanen. Karena Allah itu al-baqi, zat sing baqo, sing terus menerus. Ketika Allah mensifati dirinya ar-raziq, zat yang memberi rizki, maka mulai Nabi Adam sampai kiamat orang akan dapat rizki. Karena yang punya sifat itu Allah, bukan menteri keuangan. Ketika Allah mensifati dirinya Al-Hadi yang memberi petunjuk, maka agama ini pernah ditinggal akramun nas, khairun nas itu Rasulullah. Pernah ditinggal sahabat khairul qurun. Pernah ditinggal wali songo. Saiki agama dicekel mudin. Katakan dicekel Kemenag sing ngurusi agama mergo digaji. Dicekel mubalig sing ngomong buanter agama mergo disalami template, tetep mlaku. Padahal sing nggawa ora ono sing ideal. Utawa dicekel wong ikhlas ngene iki, tapi ya ngene-ngene iki wae. Tapi agama tetap jalan karena Allah Al-Hadi yang memberi petunjuk itu Allah. Jika apapun kasusnya dunia ini, agama tetap jalan. Fa inna wa ta'ala wasofa dzatahu bi annahu al-hadi, karena Allah mensifati dirinya, saya ini al-hadi, penunjuk jalan. Jika di Amerika ada orang hidayah, di Hollywood ya ada. Di Bali itu saya punya banyak santri. Orang Bali. Iso maca Muin, khusyuk era karuan, orang Bali, bedina ora wong utuh. Khusyuk era karuan. Kadang wong Gunung Kidul ora wong utuh ora khusyuk ya akeh. Lho, mergo pangeran ora iso diatur. Kalau di santri Bali, tiap romo itu men astagfirullah. Pinggire wong ping pirang astagfirullah wong pinggire. Kowe sing wong Gunung Kidul dolan Bali. Sebelah sing elek bojoku tok. Mulane ana guyon, ana wong haji nangis ning multazam, kan apa kowe nangis? Dekne ning Gunung Kidul kan ra tau wong ayu, bareng ning kono wong Pakistan, wong Turki ayu, dekne nangis, jebule sing elek bojoku tok. Langsung kowe kan nangis dosamu dul dul jebule. Jebule gak nangis dosane, nyesal dekne. Ngomong iku dibenero tangga-tangga nih, kanjen kabeh wong Indonesia. Saya ayu nang Indonesia ndak nganti sepiro. Jebule sing elek wong Indonesia tok. Lho, malah sak Indonesia dianggap elek kabeh. Ra wong Turki, ra wong Uzbek kan ayu-ayu. Sing wedok akhirnya krungu. Kabeh yo ganteng, sing elek yo kowe tok. Enak ya darani sing elek sing wedok. Rumangsamu sing elek sing wedok tok, sing lanang yo elek. Enak eh. Makanya haji itu pangeran ngeling nang haji apa? Faman faradha fihinnal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Haji nyen ibadah sing didesain pangeran ku aneh. Wong ibadah iku kon khusyuk. Ning haji lanang wedok mesti kumpul. Sak soleh-soleh wong mesti kumpul. Karena harus ke Ka'bah. Tawaf ifadah itu wajib bagi lelaki dan perempuan. Akhirnya tawaf itu kumpul lanang wedok. Ora ana ibadah sing gelem ra gelem kumpul kaya haji. Nah, sholat kan kadang jadi kayak satir. Nah, ya sholat kan partai-partainan, nah, model sitoke wong wedok nggo guri, sing lanang nggo ngarep. Ana sing model samping. Hadisnya coba takokno, hadisnya kebutuhan niku mau. Aneh-aneh gelem salate sampe takono. Mana ada hadisnya perempuan di samping? Zaman Nabi itu di belakang. Sing jare sing sitoke, mana ada dalil kalau Nabi mewajibkan? Kan Nabi hanya melakukan, tidak mengatakan harus. Bar saya bantah-bantahan padha ngangguri ra bar. Kula sering takoki, nak cara jenengan sepundi? Aku ora pangeran, aku ngukumi ora ono gunane. Engko jangan-jangan aku fanatik, jebule pangeran ra apa-apa. Oh, ribet. Tapi haji itu unik. Normalnya perempuan dalam mazhab Syafi'i itu kan cadaran. Tapi kalau di Indonesia dianggap macam-macam kan, selalu cadaran. Tapi haji justru perempuan itu nggak boleh menutup wajah. Aneh. Wong mau ketemu lelaki malah aturannya nggak boleh nutup wajah. Orang ikhram itu perempuan boleh nggak nutup wajah? Nggak boleh. Kayak apa pangeran uji nyali? Lho, karuan. Rai-rai Indonesia roy wong pesek ndek. Terus ketemu wong Uzbek ayu, wajib buka wajah. Lho, kula dikonco kiai, "Gus, kula niku meh kecelakaan." Tak takoki apa? Dek niku berusaha ngambung Hajar Aswad. Pas sampai ngambung, pas cah Pakistan ayu pas ngambung. Iya. Kiai, kiai tenan niku. Cara kula ngambung, Gus, gak kena waktu. Wes wes oleh mendingan pangeran oleh beda wong jadi. Ini bedane pas ning Hajar Aswad. Lha pangeran oleh gocul kancen ngono, fala rafatha wala fusuqa wala jidal fil hajj. Fi iku dzaraf. Jadi potensi ngambung wong wedok iku yo fil haji ing dalem haji. Potensi ngeluh ke bojo elek yo. Fil haji. Mulane kesunatane Indonesia harus kaji bareng bojo, perkara yakin. Wes, oh, tetep sadar ini. Wes, artis Indonesia ambek bakul kebab ning Turki ayo. Artis Indonesia ambek bakul kebab Turki. Ayo di. Ayo bakul kebab. Tapi sing lanang ya padha lho iku ngono. Wong Turki, kula nate dolan teng tiang teng toko Turki, iku penjagane lanang-lanang ganteng. Ning Indonesia jelas jadi artis. Terima pembantu. Manjan irunge bener, jedesane bener kabeh. Nah, tapi kena ning Gunung Kidul kan rom wong Gunung Kidul iki masalahnya kayak kaji. Nah, terus do nangis, tak takoki masa aku wedi Pangeran, jebule ngenes. Jadi Pangeran ku unik, beda wong ku unik. Wong haji ku ibadah sakral, justru perempuan itu wajib buka wajah. Nggak usah aneh. Wis, Pangeran ngono kersane. Mulane faman farada fihinnal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Syarat haji iku nak kemen ditampa jangan melakukan kefasikan fil haji, saat di dalam haji. Yo mau. Lah, wong tawaf kok dadi sitok. Lho, kula ndek kanca, wong iki kiai, pas haji kula haji plus. Niku nangis, tak takoki, "Kenging napa jenengan nangis?" "Aku rong tau, Gus, salat gurine bokong wong wedok. Saurip-uripku ya ning Masjid Haram. Kula niku wong elek apa piye, Gus? Gus, salat tuh ning gurine. Kan lanang wedok dadi sitok, nek krodit. Nak umroh mungkin rapati krodit. Nak lu musim haji kan kadang nak sujud ya pas ning bokong wong wedok. Kadang ya pas ayu. Pas elek rapati ngeluh." Nangis wong ini. Piye gitu? Wes krodit kalau pas haji. Kenapa kok itu terjadi? Kok gak terjadi gimana? Semuanya itu wajib tawaf. Lanang wedok wajib tawaf dan Ka'bah ning tengah. Mau apa coba? Kadang sedurunge tawaf salat, bar tawaf salat, tetep akhirnya kan krodit. Ah, polisi kurang apa nertibkan lanang wedok dipisah, ora iso tetep. Pemenang kena wong si lanang wedok dadi suwitok sak rombongan niku 4000 2000. Askare sing kegiles. Lah, sing wong Indonesia ya ora gelem. Wong bojo muk sitoke dipisah sing lanang. Wong Indonesia kan ngono, ape mlebu Ka'bah kan dipisah mbek polisi, sing wedok kon kan tetep ora gelem. Wong bojo muk sitok dipisah iku piye? Selain wedi ilang napa? Akhirnya ya polisinya sing kalah karena kan atau tukaran mbek askar timbang kelangan apa? Bojo. Polisinya akhirnya paham, maksudnya ini bojoku mau sitok bukan pisah gue piye. Akhirnya polisinya mantuk-mantuk. Oh, iya. Dia celek sitok kok pisah, jadi mesti maklum. Jadi eleng-eleng ya. Jadi Pangeran itu unik. Iku nunjukno nak dadi wali iku ora kudu ning daerah steril. Buktine pas ibadah haji wae ujiane lanang wedok malah kumpul. Ku nunjukno fil ibadah iku ana coba. Wong ibadah kok ana coba ya haji nih. Nah, ora coba piye, ngambung Hajar Aswad kadang lanang wedok dadi sitok. Wong kula bar tawaf jam 2.30 tawaf untuk wong ndi, untuk wong Medan. Untungnya tua kan rapati ayu kan. Jadi kan dekne iku ganduli bojone, Mus. Tawaf 2.30, tawaf ifadah, tawaf rukun. Lah, nyongkone rombongan iku bojone, kan wong lanange kan macak ihram. Kan gak pati ketara. Dekne menawa melok muter, ujug-ujug melok rombonganku. Nganti aku bar sa'i ku ujug nangis dekne bareng ngerti gak rombongane. Nangis kayak iso bahasa Indonesia, wah, matekno wong. Berarti wakeh kehilangan bojo, mergo katut ngarepe ngono. Lah, akhirnya tawaf iku kon nyekel bojone ben ra ilang. Terus ada problem fikih. Madzhab Syafi'i mengatakan nyekel istri itu batal. Di ikhram gak nyekel bojo, bojo wedi hilang. Akhirnya kiai-kiai yo nakal, kiai-kiai yo rada nakal. Khusus tawaf, madzhab Malik ono madzhab. Ono madzhab kok paket khusus sih. Bangunnya pulsa apa? Lah yo kita dadi wong NU kadang yo ribet. Kene sing ngekeki madzhab, ngekeki ajaran nak nyekel bojo iku batal. Tapi nak pas tawaf bojom cekeli nak ilang. Akhirnya wong awame takok, jare mboten angsal, Mbah, batal. Khusus khusus. Ya, ada di kiai iku ya nakal asline kuwi. Tapi nakale wali wis para Pangeran wae. Ya aja niru. Ayo, rata-rata wong Indonesia nak tawaf iku nyekel bojone gak, digandeng gak? Batal to ora? Ayo, batal to ora? Batal to ora? Nah, cara mazhab Syafi'i kan batal. Akhirnya jari intikal mazhab, wis mbok iso intikal pakete apa? Dadi tawaf tok, engko nang Indonesia balik nih. Wis repot. Mulane wong ora usah gedeng kubu sebelah darani nyekel bojo ora batal. Iku mbok gedhingi kaya apa, kowe engko nak tawaf iku anut mazhab iku. Mulane ngaji sing luas. Kaya aku lho, dadi wong alim keren. Maksudnya iku roh mazhab ya ora bingung. Mbok saking dableke, mbok saking alime ya ora roh. Mulane sampe Gus-gus Jawa Timur nak gojlok, wes musa Gus Bak repot kabeh sah. Aku sak uni-unimu ngono. Kau wong nek dadi wong alim pancen bingung. Bingunge iku ya piye ya? Misalnya kowe fanatik nyekel bojo batal, engko ujung-ujungnya nak pas haji tawaf, kita sarankan semuanya memegang istri masing. Jadi bang nyekel bojone wong sadon nyekel. Gak umumnya wong Indonesia anak kaji nyekel bojone gak umumnya. Sing kaji tahu berdua nih, sing engkek-engkek kan kaji berdua. Umumnya dicekeli bojone. Padahal cara fikih batal gak? Batal. Ya, tapi ra nyekel kan yo ilang yo resiko kan. Utawa nyekel wong Pakistan terus lali. Wong itu ayu kan sing tertarik nulung kan akeh. Mulane serepot-repot. Tapi gini ya, saya pastikan mazhab Syafi'i itu ya ada benarnya, meskipun kita ada ijma. Hanya ada ijma itu banyak ulama yang mengatakan yang membatalkan itu ya jima. Ibnu Abbas mengatakan أو لامستم النساء itu maknanya apa? Jima. Kalau sekedar megang tidak apa? Batal. Dan itu diikuti Muhammadiyah, sebagian firqah dalam Islam. Makanya ora usah gedek teman-teman. Tapi kita juga kita semua pasti Syafi'i. Karena logikanya Imam Syafi'i lebih masuk akal. Karena kata Imam Syafi'i itu istri kamu itu tidak mahram. Yang dikatakan mahram itu orang yang haram kamu nikah. Ya berarti ya ibu, putri kan hanya tujuh itu. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم. Sebenarnya حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت. Berarti tujuh. Nah, wong Jawa ngitung mau papat. Nek cara wong Arab itu 7. Berarti kan ibu ya, ibu, putri, saudara putri kamu, bulik dari bapak, bulik dari ibu, ponaan dari saudara lelaki, ponaan dari saudara istri perempuan. Malah aku ngomong nak jane cara Indonesia mau papat, wong Arab darani 7 mergo bulik iku bahasa Arab nak ko bapak عمة, nak ko ibu خالة. Paham ya? Ponaan nak cara Arab ana بنات الأخ, anake dulur lanang, ana بنات الأخت, anake dulur wedok. Cara Indonesia kan ponaan, berarti kan bulik mbek ponaan ngono wae cara Indonesia ki. Cara Arab عمة خالة بنات الأخ. Ya, mulane Indonesia fikih luwih gampang apalane papat tenan. Mergo bulik ponaan, iku untuk wong papat. Ya bulik cek من جهة الأب, cek من جهة الأم, ponaan cek من جهة الأخ, cek أخت. Tapi cara Arab iku عمة خالة. Ana ponaan kau dulur lanang, ponaan kau dulur wedok. Mulane dihitung loro وبنات الأخ. Lah iku jenenge mahram, orang yang haram dinikah. Lah orang yang haram dinikah ini kalau kamu nyekel ponaan, bulik, bude tidak batal. Nah, istri kamu itu adalah orang yang boleh kamu nikah. Berarti statusnya ajnabiyah, orang lain. Mulane oleh mbok keloni, oleh mbok jima bojomu. Karena orang lain. Nah, karena berstatus orang lain ini cara Imam Syafi'i membatalkan wudhu. Paham gitu nggih? Itu cara berpikir. Jadi yang nggak membatalkan wudhu itu yang mahram. Mahram itu siapa? Orang yang haram di nikah. Nah, berhubung istri itu boleh dinikah, berarti status fikihnya ajnabiyah, orang lain. Paham ya? Soal oleh dijima itu karena ada akad tadi, akad nikah tadi. Makanya ada Kanjeng Nabi فإنكم أخذتموهن بأمانة الله واستحللتم فروجهن بكلمة الله. Jadi halalnya dijima itu karena akad nikah. Tapi statusnya dia tetap ajnabi ya, orang lain. Buktinya orang lain lagi nak mati, idahnya selesai, ya oleh rabi meneh. Engko bojo keduanya mati nah ya rabi meneh. Makanya nggak tahu dia kalau di surga ikut siapa kalau nanti. Sing jelas gak melok sing neraka gini. Dan makanya cawe itu ya enak. Misalnya Rabi Ruhil mlebu neraka, Rabi Mustafa mlebu neraka, Rabi Kifat terakhir mlebu swarga ya melok Kifat. Lah apa melok sing mlebu neraka? Wong wedok iso oportunis apa? Takoki Pangeran, "Ki bojone sapa?" Sing swarga sinten, Gusti? Lha kok Fuad, nggih niku mawon. Dadi wedok ya ana enake kok karek milih kok siapa. Engko nek swargane beda kelas ya milih sing dhuwur. Ya, dadi wong wedok ya ana enake. Nah, tapi kita-kita sebagai wong alim itu nak ditakoki, "Gus, kalau saya haji gimana?" Bojomu cekeli wae, pas tawaf itu intikal madhab. Jadi kita ini unik. Fatwa intikal madhab khusus tawaf. Ngono intikal khusus itu ya nama wong Indonesia ora. Makanya alhamdulillah kita ini apa ditunggoni wong alim-alim. Sampai intikal madhab saja kita punya referensinya. Terus ada lagi madhab Syafi'i yang agak ringan. Begini, أو لامستم النساء itu kan khitab pada subjek. Subjek gitu. Saya ulang lagi ya. Ada yang mengatakan أو لامستم النساء khitab pada subjek, pada pelaku. Allah tidak membicarakan objek. Itu kan urutannya ayat kan gini, "Wahai orang-orang yang beriman, jika kamu pelaku, ya jika kamu dari kamar mandi atau nguyuh ngising, maka wudhu kamu batal." Oke, berarti kamu pelaku kan? Pelaku nguyuh dan pelaku ngising. Atau kamu memegang perempuan. Allah kan hanya cerita kamu, maka yang batal ya pemegangnya, bukan yang dipegang. Misalnya gini, saya bilang kamu, "Hen, kowe aja ngambung cah wedok ayu." Ketika Ruhin ngambung, sing dosa sing ngambung apa sing diambung? Sing ngambung. Di mana-mana pelaku itu yang kena hukum. Sing diambung kan gak dosa, musibah kan? Wong diambung Ruhin kuwi isin lho. Nah, kan gak mungkin aku mending ini. Misalnya saya jadi polisi Aceh, polisi syariat, kan gak bisa mentakzir perempuannya tadi. Ono wong ayu ning bis, Ruhin gak kuat terus diambung. Ini yang ditakzir, nanti kan kamu polisi syariat, yang ditakzir yang ngambung apa yang diambung? Sing ngambung. Meskipun Ruhin iso berdalih, salah ayu. Jajal kowe elek ngono. Di mana-mana hukum itu hanya kena pelaku. Sehingga ada ulama yang berpendapat yang batal itu yang memegang, bukan yang dipegang. Sehingga dalam konteks kamu tawaf, kok disentuh perempuan, berarti yang menyentuh batal, kamu tidak. Atau kamu menyentuh perempuan, kamunya batal, yang disentuh. Maka ada ulama mengatakan أو لامستم النساء وهذا الخطاب موجه للامس, yang memegang, bukan yang dipegang. Karena tren hukum kan pasti yang kena hukum itu yang pelakunya, bukan objek. Paham ya? Tapi kita sudah kadung Syafi'i, objeknya dibatalkan, subjeknya dibatalkan. Karena ya pikiran Imam Syafi'i ingin wong diambung Ruhin, iku regane jatuh gak? Kira-kira masalah cocok ra cocok tetap jatuh. Artinya objek itu tetap kena efek, apa? Wis cocok ra cocok kan kenapa? Wis ngene, misalnya gini. Ruhin wong hiperseks, wong wis pokoke hiper. Terus dicekel wong Turki, ayu. Kira-kira dia dikrosno ta ora? Wis ngajen objek. Jawab. Lho, angen-angen kowe aja mikir ngono. Misale ya Ruhin, Mustafa lah ya, khusuk lah. Kowe bos, kowe terus digandeng wong wedok Turki ayu. Kroso gerjel ta ora? Kayak objek lah, kayak objek lah. Kroso. Kroso. Maka karena tadi, makanya pikirnya Imam Syafi'i لاشتراكهما في اللذة. Meskipun objek pun kan ada rasanya. Oh, mesti udah setuju toh? Mungkin uteke udah mesum. Ya oke, coba wong elek kan. Misalnya terus kowe diambung wong Pakistan ayu. Kroso gak? Oh, eling selawase urip ya. Nah, karena objek ini juga merasakan, maka dibatal pisan Mbak Imam. Nah, ngono wudumu ya batal pisan. Kena apa? Lah kok ya kroso kira-kira gitu, Pak. Madzhab siapa? Syafi'i. Jadi nah, tapi tadi ya saya ulang lagi, khusus di tawaf itu rata-rata guru-guru kita. Saya pernah tanya Mbah Mun, pernah guru-guru kita semuanya fatwa khusus bab tawaf karena tidak mungkin terlepas dari bersinggungan sama apa? Perempuan, maka rata-rata disuruh intikal apa? Madzhab. Tapi setelah itu kembali lagi ke mazhab apa? Syafi'i. Jadi iku. Jadi matur ae mbek Pangeran, "Gusti, intikal semen." Nah, Imam Syafi'i jek urip ya pamit, "Mbah, sepunten ya, Mbah, niki ini darurat sipil ya. Darurat sipil. Ini sementara saya tinggalkan mazhab napa? Jenengan. Karena memang nggak mungkin, nggak tersentuh. Wes sing paling soleh sekalipun. Pemenang sing kiai kaya kula, kadang-kadang wong wedok iku luwih nyaman awor kiai. Lho, kula roh kiai tenan. Iku wong lanang wedok mulai setengah baya sing ayu sampai sing perawan sampai sing tuwa yo gandeng kiai. Dadi entuk wong papat sekaligus. Ya Allah. Uji nyali tenan, sing wong ayu setengah baya tak takoki, "Mbak, kok ora ambek bojomu?" "Gus, kula nak urusan ibadah seneng ambek kiai." Waduh. Wah, mateni wong tenan. Mane dadi kiai ya abot, Mus. Mulane rasah dadi kiai gede. Iku penggemare kadang wong ayu bareng, repot. Kiai cilik kan penggemare rapati ayu biasa. Cobane gede. Tapi nek levele ya piye meneh, levele wayahe. Serepot. Pangeran kersane. Wis ben ngono. Kabeh kersane Pangeran. Saya ulang lagi ya. Kena pengen dadi wali syarat apa? Nyifati Allah sing permanen. Ketika Allah mensifati dirinya Al-Hadi, zat yang memberi petunjuk, maka sifat ini lazimah abadi ila yaumil. Maka apapun rusak dunia iki tetap akan ada orang baik ila yaumil. Bukan karena orang ini hebat, bukan. Wong zaman rusak kok tetap, bukan. Karena Allah yang Al-Hadi. Sing hebat berarti Allah, bukan kita. Coba kita hidup di zaman akhir. Wong wedok do katokan cekak, fitnah kayak apa? Kayak apa fitnah kita di zaman akhir? Perkara apa dadi fitnah? Jagone ra dadi menteri geger. Nak jenenge dunya. Jadi jenenge dunya, tapi tetep do soleh. Wong ibadah tambah akeh, kaji lo antri. Padahal kaji 36 juta. Indonesia ku antri-antri puluhan tahun. Saking hobinya ibadah. Orang kembali lo udah antri. Udah lagi wong udo. Ke Ka'bah lo watu kotak. Antri. Oh, mulane banggalah jadi warga Indonesia. Bali lo, wong Bali ora akeh wong udo. Wong ngomoro Bali antri to ora? Ora, setiap saat iso ning Bali. Ape roh Ka'bah kotak antri. Berarti antusiasme wong ning Ka'bah ning Bali dhuwur ndi? Dhuwur Ka'bah. Berarti wong Indonesia antusias ning ibadah mbek wisata dhuwur ndi? Keren kan wong Indonesia. Kowe raine ngene-ngene lah. Yo moro Bali ora antri, gak menarik, sik menarik. Apa? Wis ngono ora watu kotak iku paham ra paham yo nangis. Lho, aku ketemu wong awam, wong Gunung Kidul budi wae wong desa. Ya wong Gunung Kidul tenan, bojo kula kaji. Iku rumangsaku nyeblaki Ka'bah iku wiridan to muni ngene iki, Fat. Ini kisah nyata. Mbak, Ka'bah, mulai cilik aku madhep kuwi lagi ketemu iki. Rumangsaku wiridan. Dari Bah Ka'bah tuh. Mulai cilik aku sholat tuh madhep kowe lagi ketemu iki. Batin ki wiridan opo? Iku mesti dikenang mbek Ka'bah. Jadi lagi ngalami. Mulane aku iku seneng mbek Gunung Kidul karena termasuk wiridan terbaik menurut saya. Jadi, Bah Ka'bah. Jadi mulai dulu saya sholat tuh menghadap kamu, kok baru ketemu ini. Jadi itu kuabui. Nah, kene sing bingung sebagai wong alim, Ka'bah iku mulaththakh bitthib, Ka'bah iku dikloyoi minyak. Lha iki bayar dam ora dul dong ini malah. Kowe sing kenaan kangen, kene sing kepikiran fikih. Mergo ora oleh kena minyak. Mulane dadi kiai abot. Aku sih beberapa Gusti khusus niki, pokoknya bebas no Gusti. Lah, nak tak wajib no bayar mesti kecewa kan? Mau kecewa yakin. Nyekel Ka'bah ora oleh, iki ajaran apa, malah repot ya. Semeneng ae. Pokoke ngene iki, Fat, athok ngrayu Pangeran, yakin timbang ngrayu manusa athok ngrayu Pangeran. Kula donga, ya Allah, maklumi kiai kamu ini, maklumi ulama engkau ini ya Allah, untuk tidak fatwa secara jelas. Karena saya hidup di zaman yang tidak jelas. Jadi kula niku dikandani guru kula, jare Mbah Mun ngene lho, athok ngrayu Pangeran, timbang ngrayu manusa iku athok ngrayu Pangeran. Kita ya aku ketemu Pangeran luwih siap. Ha, iku umatem nyekel Ka'bah minyakan kok ora bayar dam. Supaya yakin jenengan apian. Timbang dadani wong iki wangel. Lho, wong kangen nyekel kok ora oleh. Misale takoki ngono pusing kok. Kangen nyekel kok ora oleh. Tapi ini ku minyakan belah aku ora roh, ora merambok kandhani, malah panjang kan. Ah, satok meneng ae. Satok meneng ae ngrayu Pangeran wis. Kula bolak-balik. Banyak kesalahan yang kamu lakukan. Aku yang ngerti kelakuan ngaji kadang oleh hiburan, kadang macam. Atau ngerayu Pangeran, Gusti maklumi pun zaman akhir. Timbang urusan mbek kowe ada urusan mbek Pangeran. Luwih rileks. Mulai ada ulama namanya Sufyan Ats-Tsauri ditanya, "فوالله ما وددت أن والدي حاسباني." Saya tidak suka andaikan orang tua saya nanti yang menghisab saya. Kenapa? Wong tua aku cek kadang ngamuk mbek aku. Tapi tak dihisab Pangeran oke. Pangeran itu أرحم, lebih kasih sayang. Saya ini termasuk orang dekat Allah baru kayak Imanul Arab. Saya itu sering baca hadis dan saya yang tiru itu Imanul Arab. Iman yang Gunung Kidul, wong Jogja, wong Madura, pokoknya Imanul Arab. Karena lebih vulgar, lebih ngawur. Dan ngawurnya ini nak ikhlas, itu Pangeran tertarik. Tapi ikhlas lho syaratnya. Syaratnya apa? Ono wong desa iku takok Kanjeng Nabi ngene. Iki kena mbok tiru kan. Tak ijazah wis. Khusus wong keriting. Kira keriting takok sing keriting. Pokoknya ijazah ini legal untuk yang keriting. Yang enggak keriting minta yang keriting. Ojo langsung aku muter sing keriting. Ya Rasulullah, nanti yang ngisab saya itu siapa? Yang ngisab, yang menghisab amal itu siapa? Allah. Baguslah kalau gitu. Kanjeng Nabi ku kaget. Kok saya kok baguslah Gusti Allah gitu. Kenapa aja? Selama ini kenangan saya sama Allah itu baik-baik saja. Aku wong desa ya tetap dikei mangan. Padahal aku ora pinter golek rezeki. Aku ya tetap urip, padahal ora tau tuku nyawa. Pokoknya baguslah Gusti Nabi kalau yang hisab Allah. Selama ini kenangan saya sama Allah itu baik-baik saja. Terjadi dawuh Nabi, kalau kamu ingin melihat orang yang ahli jannah itu logik gitu. Itu cara pokoknya caranya seneng Pangeran sawur-awuran tapi ya bagus lah. Dia pernah tanya lagi, "Ya Rasulullah, apakah Tuhan itu pernah senyum, pernah tertawa?" "Ya pernah," kata Nabi. Tapi tidak usah kamu angen-angen itu. Terus kata wong desa tadi, "لن نعدم من رب يضحك خيرا." Kalau Allah pernah tertawa, pasti orang yang bisa tertawa itu kebaikannya banyak. Sing ra iso sing ra kebaikan wong sing gremeng terus. Jadi intinya dia nyifati Allah itu sesuai versinya sendiri. Tapi Nabi kadang seneng perkara mau bagus lah kalau ngisap Allah. Kenapa? Jadi kenangan Allah sama saya selama ini baik-baik saja. Mesti dene ngerasa wong desa ya mangan, jadi meripat loro, ya irung, ya pokoknya dene gampang syukur. Wong aku ora iso gawe mripat ya dikai mripat. Aku ora iso di tangan ya dikai tangan. Jadi kadang wong desa iku cara iman lebih. Lho, oleh iman kurang ajar. Imane wong kota iku kadang saya dhewe. Syukur ngenteni diangkat dadi menteri, dadi pejabat. Kaya kowe ini syukur ngenteni kreditem lunas kan keribetan. Wong desa gak. Kenapa kamu mengatakan Allah baik? Ya Rasulullah, aku ora tau kepengen di mripat ya dikai di mripat. Ora kepengen di tangan ya dikai. Selama ini baik-baik saja. Jadi dia ngukur peparing nggak meripat tangan ora jabatan gak? Cocok kok ambek imane wong bedui-bedui ini. Tangan kan gak kuat kadung duwe. Meripat ya kadung. Dibang bayangno dadi menteri kan repot. Bayangno ngalim mungkin tambah repot meneh ngono. Jadi apa ya? Makanya Rasulullah itu kadang suka sama wong desa. Wong desa itu. Nah, di sini ini kadang Nabi ngendikan أكثر أهل الجنة البله, akeh-akeh penduduk swarga iku البله wong goblok-goblok. Wong goblok luwih gampang syukur. Nah, dari bangun kalau cek ini titan, aku kadang yo iri ambek wong goblok. Tahu bangun zaman masih kiai anyaran, itu rombongan wali. Neng tanjakan bisa macet. Iku bangun karena orang pengalaman wedi nak rime blong piye. Iku wong desa tuwenang pas macet di handrem itu tuwenang. Sing mangan jajan teman jajan santai. Takok ibu belak kok santai iki nak gludung piye. Pun dipikir super banget. Jadi bangun kok enak dadi wong apa goblok. Kulo kadang ngiri kowe mau. Dekne ngrakuti Ka'bah, kangen Ka'bah. Kangen mbek Ka'bah. Aku sing kepikiran. Iki kena minyak terhukumi piye? Kan enak sing dadi wong goblok. Ada ngiri ya, tapi tetep aku mau tetep goblok tetep. Mau aku tetep mau dadi wong goblok mau. Cuma iki cerita irine lho napa? Urip kok penake ngono. Sesuk tak takok ya. Lah kowe mikir bambu swarga ta? Lho kan dipikir jenengan nek Gus jenengan kiai ini. Mateno wong. Mulane aku di umat kowe yo mikir. Jangan-jangan kowe swargamu ape anut aku. Mateno wong tenan. Dadi wong goblok ku penak uripe ku. Ra duwe dhuwit proposal loro, enek loro kode BPJS kan. Orang untuk sumbangan daftarkan diri sebagai orang miskin. Ben kono dipikir menteri keuangan, pokoknya ra melarat, wis melarat-melarat no dhewe kondo. Enak di dadi wong goblok, wong pinter. Coba wong goblok sak Indonesia ku dipikir pakar-pakar sing dokter. Saiki wong mikir mbek sing dipikir enak ndi? Ayo jawab. Wono ruwapet tenanan ngentas kemis. Sing melarat sewantai ngopi rokokan. Santai. Aku kadang gini bego ya. Bapak itu angger bapak habis subuh kan ngaji nyemak bocah-bocah. Ben mlaku ben bapak. Delok wong awam ning warung-warung seneng. Wong kok enake ngono. Marung pantes, rokokan pantes, utang yo pantes. Ngene kiai utang ra pantes, rokokan ning warung ra pantes. Mulane berbahagialah para orang bodoh ya udah jadi. Seneng kalau kadang ya Allah. Lah iku nunjukno Pangeran, rahmate ku jembar. Sing alim ya untuk nikmat alim, sing bodoh ya untuk nikmat bodoh. Ya sing kena sing bojone elek mau aku enggak. Bojone elek ora wong ayu jen ngenes nane. Cuma ki aja GR ngenes di bojomu luwih ngenes di bojo kowe. Lah iku sesama ngenes ora usah saling kritik. Nampa qodho qodar napa? Nampa napa? Qodho qodar. Ya wae kula suwun pokoke urip ning donya sing seneng. Nek iso seneng, iso seneng. Mergo seneng sifate para wali ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzan. Para wali itu sifat dasarnya enggak pernah rasa takut, rasa susah. Mergo susah itu tetep nak mbok terus-terusno iku dadi ra rido mbek qodho. Kula nggih sebagai manusia kadang nggih susah. Kadang nyuwun sewu ya kadang pas ibu gerah, saya sendiri kadang kurang sehat macam-macam. Tapi aku eling ibu gerah berarti gerah aku nambahi ilangi dosa, nambahi aku hormat ngerumat, ngerumat ya ibadah, sing loro ya ibadah. Wis angger ngono seneng wis. Kayak aku ngrumat kowe mangkel asline. Tak ulang mulai 2000 piro kok perkembangannya yang ngene-ngene wae wong kula. Kula mulang mulai piro? 2005. Coba perkembangannya piye? Saya iki lho seksine santri awal iki. Apa terus cobaan dadi kiai kan yo ora. Pero perubahannya Mustafa Bero kan. Tak takok-takokno iku ya tetep ae. Kowe terus dadi khotib gak? Gak ono ya, gak ono perkembangan. Cara nuruti sebagai guru mangkel. Maksud aku sampean krungu kabar Mustafa dadi mubalig kondang, taruhin, atau tadukun kondang kan ya ora krungu kabar. Ya wis ngene-ngene wae. Tapi menawa barokah didikan ikhlas sehingga ora pendek karir. Ya tapi jenenge kiai sati gede seneng ya. Ora cek urip wis seneng. Ngono ae ora usah ngenteni alim kemen kecewa. Boy latih seneng latih. Saya pernah baca kitab dan itu tak kenang betul. Adat yang dibikin Allah pasti lebih baik dari bayangan Anda. Terus ning kitab itu contohnya ini. Umumnya orang kalau kaya kan temannya banyak. Ketika miskin teman-temannya itu menghilang atau menghindar. Itu kata kitab itu tuh bagus. Adat begitu itu bagus. Allah bikin adat itu tuh berkah. Coba kalau kamu temannya orang kaya-kaya, ketika kamu miskin teman kamu tetap dolan. Pas iku kowe becak, pas iku kowe buruh ning wong. Kayak apa malunya kita? Jadi tontonan teman-teman kita yang dulu kah? Ya. Barokahnya Allah bikin adat nak kita melarat ora ditiliki, pas melarat wis ora ono sing roh. Lu malu lho melarat dadi delok-delokan. Ayo kowe dhisik sugih tumpakan Ferrari, geng Lamborghini atau geng Mercy, mbok geng Alphard. Bareng ngono kowe melarat buruh wong disentak-sentak mbek majikanmu, ditiliki kancamu dhisik. Isin gak? Ayo milih ditiliki atau ora ayo? Milih ora kan? Artinya Allah bikin adat nak melarat ditinggal temannya itu bagus. Nikmati wae. Selama ini orang kan gerutu, wah aku melarat konco lali, apik lali ngono lho. Dong tuh. Artinya Allah kalau bikin adat tuh nikmati wae. Isin lho kan. Isin lho melarat dulu aduh. Ya milih digedol duluan apa ora? Milih ndak kan? Lah milih ndak terus Allah bikin adat lalah kanca-kanca kita zaman sugih lali. Bisa anggap iku barokah. Tapi wong kadang kan gak terima. Padahal Allah bikin adat itu dikira-kira. Tetap apa yang jadi sunnatullah itu yang terbaik. Yang terbaik.